Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas swidak biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak niku swidak biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ke ya tak kekno 20. Kok tak anggap nggak sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ihya patang juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gejolokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gejolokan ilmiah yang ahli. Misalnya begini, termasuk gejolokan. Ini gejolokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik halal. Seneng aja bantril ini halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong ko WC, ko ngising ku jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan itu pria yindi. Priayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Dadi iki gejolakane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Monggo ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kaidah lho macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terucukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku ya duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksudnya cengkramane sing sejenis. Lho lah anak sejenis bidu be bidu lah ya ora kuat. Bidu iku kuat nak nyengkram sak. Iso. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan iki. Perkara nek contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur nek kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa enggak. Tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon sing perlu dieling-eling nek jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabatin. Mulane suket
Niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedhai. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nak duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nak sapi rega 2 tahun. Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Boten suket misalnya ojo bayang dedek suket. Sak pintal. Pinten? Pintang tiyo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi ku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok lho iki kok tenanan. Mulane kula nate tangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sababnal ma'a sabba tsumma shaqaqnal arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa 'inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqahu. Keto aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine padha. Aku yakin regane Mustafa ambek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras ya. Mustafa didol ora payu. Itu kan. Paham ya? Pemenang saiki si yatim piatu, paham ya? Iku si yatim. Malah ra ono doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi iku sing diwaca ulama disebut napa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpangnya lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi apa? Bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pengiran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Penak aja sekali-kali lu kok ora usah penumpang semua aku mlaku. Selesai kan? Lah tapi ada pertanyaan, tapi kan gak tau duwe Gus. Lah ndekne nyesal nek aku pengen tau duwe, ndekne ora sekali-kali ta. Gak payu, anggap ae mlaku-mlaku Jakarta apa? Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, ya di PHK lah cara majikan. Nak pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetep sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Misalnya kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng, lali bojo ketemu apa kanca, bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nek wae ngising mangan yo ora enak, kasil ngising seneng. Wis manusa ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh, bareng warak turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha iku disebut bismika Allahumma ahya bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit bumi.
Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah anak sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran wis ngene iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Mergo suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli dia kira usah dol sapi, ya semua ngumpul suket 2 tahun terus buat dol, iku regane yo, wow 14 juta. Mulane konco-konco sira kelar tuku sapi, bedino ngarit wae adol suket. Nengko nilainya podo mbek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu besami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Bah? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Gue ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Longge kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosap. Ya ora iki kowe nyer gasap terus, sampurane kowe nyer gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu siri dari hebatnya Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ada pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BU mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, kalau sering ditakoki, Gus nak ada gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BS sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha iku hukume pangeran kok tantang hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nah pajaknya 50% saham, pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Enggak, jadi calon-calon presiden orang harus minum susu gitu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami teledok. Lha iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis menengah wis pangeran ngono iku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani keduanya.
Tapi mbok arani ora ono gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullah allati qad khalas min qabl walan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan manusa, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, teleke kewan suci napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis kuwi mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rontok fase ku dekne ade rumus sosial jitu, kancanan wong LSM tahu, kancanan wong dalan tahu, kancanan wong fasik tahu, kancanan wali yo tahu. Sehingga nek ade rumus sosial jitu. Tapi nek ki khusuk ora tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ora tau maksiat. Iku pangeran. 300 kula nu nek ade rumus wis jitu, kula kancanan fasik yo biasa, kancanan wong dolim yo biasa. Niku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing tangko sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to. Wetenge ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalisan. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ikhal lisyaribin. Iku wis pangeran. Terus ya ora kena ditakon wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan udah jijik bet tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena nggo nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mbek departemen napa niku. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah untuk takon najis ora nek kok takon hukumnya? Karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah dulu malah tak ono hukumnya najis ora nek kok hukumnya. Kula jeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen perkara bandeng nak gede iku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Senawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Jelas itu bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semalane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nak ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas
ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho tak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Paham iki? Lah yo ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca niku haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadlama lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadisnya al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda gak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda gak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Mungkin harus sekadarnya terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham geleng-geleng niki kena apa napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi. Gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik menusa iku saka tanah mangane nggih napa tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng niku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Mbah Dolah Salam kula menangi gurune bapak niku saking napa? Jerami napa cara wong kuno nak darani niku? Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nak beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku tengene gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus, kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora ora gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil dienggo apa? Mergo dekne ora gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat gitu. Yang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah ku di cirine iku diberi tanah, jare Kiai Kajen. Eling-eling. Alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah. Pas mati di bawah tanah. Lah yo cek urip kok di bawah tanah. Lha maksudnya terus gendang iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya dadi kowe ora tau ora rasane itu. Mulane wali songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati
dadi napa? Nggih, tapi wali songo yo repot ora kok jerami malah ke kayu napa? Jati. Lah malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim, salah situ. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, ya tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrukupi tanah. Oh, ning kuburan nak ngrukup ngene empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah iki kan cek 3 meter iki, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, iku rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai-kiai kajian buatan kerso gendang ini buatan karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Iya tuh, damel jerami, damel kayu jati langkung larang kan? Nak sayang panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi dia tiang-tiang riyen. Tapi kayak cara kula ge ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susune ibu. Susune ibu iku bancar mau terima seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing melete ngene iki. Sing nganti lahirno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau geletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang geletek ambek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Yo tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Lane pangeran nerangaken An'am nggih, raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Nah, jane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Anak sing ra utul ilma ya numpang liwat, paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe ngono ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe ngono ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang, dadi orang gantung ulama terus ya latihan, kok ora kuat anut. Joko ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am, ndak tahu saya. Iku paham ya, jadi kena apa suket dibakas Quran apa wafa kihatau wa abba. Abba maknane mar'al an'am, nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan, go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia. Itu sebenarnya an-nasoba benal ma'an apa soba summa syaqqa kenal ardo apa syaqqa fa'ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa fakihatau wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nah an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kue mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? Mau wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran iki mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan, nggih ambek tetumbuhan. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Walaqad arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi he kaum ingsun ubudu wa. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Ati auhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu lan nauhidna sira kabeh ing Allah.
malakum min ilahin ghairu. Kowe iku sembah pangeran, malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairuhu kang saliyane Allah. Wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar wa min temin zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal soe ini wa masalah Arab. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafar wong sing kafir ming kaumi saking kaume Nabi Nuh li atbaihi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mithlukum. Ma hadza ora ana teno iku illa basyarun kecuali manusa mithlukum kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah mau kepengin diwongno. Yuri itu ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola. Yen to dadi mulya sapa no ya tasyarrufa tegese dadi mulya dadi terhormat sapa no alaikum ngatasi sira kabeh. Dekne gawe gerakan ngono iku ra mung ben mulya ben keren ya kurang ajar kaum iki. Dadi mulane wong nek gerakan mesti dianggap ita itu paham dianggap napa ita itu. Kenapa gawe rombongan ben dadi ketua? Nah dadi ketua apa ya ben bati ngono tuduhan ngono iku ya sah. Nah kadang bener repotnya bener. Biaya kuna gambaran sing ana sapa Nabi Nuh iku matbu'an iku diikuti lawa antum halate sira kabeh atba'uhu pira-pira pengikutin Nuh. Walau sya'allah umpama ngersakno sapa Allah ala ibadah ento ora den sembah sapa khairu liyane Allah la anzala iktine nurono sapa Allah malaikatan ing malaikat bidzalika kelan mengkono-mengkono bisa ngoten manane bidzalika bisyariah ayuk badawahan apa wahdah la basaran ora kok Allah ngutus manusa. Masamina ora ngrungokno ingsun biada kelan iki ala dikang aja-aja ilahi maring lati sapa nuhun rupane minat tauhid sangi tauhid fi abaina ing dalem pira-pira bapak kita ala walina kang dhisik-dhisik kabeh ail umamat tekse pira-pira umat almadiyata sing wis kliwat in huwa ora ana te nabi no emanuhun tekse ora nabi no iku ila rajulun kecuali manusa bi kang tetep ing dalem rajul jinnatun te rondo edan halatu jununin tegese rondo edan. Lane kena dadi kiai, dadi ulama, terus bojo menganggap kowe rada edan saking senenge ilmu, iku normal. Tapi nak bojo menganggap kowe ulama kok bojo menganggap kowe normal. Senenge dhuwit ya pas, senenge donya ya pas, berarti kira ulama. Nggih, ciri utama ulama iku bojone atau kaume nganggap rajulum bihi napa jinnah, rondo napa? Rondo. Mulane akhire akeh wong jadab rondo edan. Iku terus iku ana silsilah, paham. Karena apa ning tradisi tertentu kiai sing rondo edan kok malah dikultusno iku ya ana bener e, Pak Rondo iku ana bener. Tapi kadang ibu-ibu edan ben laris lha iku sing perkara niku. Paham ya. Nek edan tenan mergo parek pangeran ra apa-apa, tapi nek ibu-ibu edan ben dianggap dukun laris. Niku perkara. Tapi nek dianggap edan biasa. Nabi Nuh mawon dikomentari napa? Illa rajulum bihi napa? Jinnah. Jadi Nuh iku rodok napa? Edan. Rondo edan. Fatarabbasu mongko ngenteni ya sira kabeh biklano intadiru tegese ngenteni sira kabeh lo khatakhine sing mati lah samane mati wis Nuh mbarno wong edan kok mati dhewe gak kurang ajar nabi wong edan kok ora mati dhewe kala dawuh Gusti jenengan nulungi kula wong nabi jadi digorohno carane piye bi antuh likahum gambaran to menghabiskan jenengan rusak jenengan hum kaum cangkem kok elek wong kok gorohno nabi jenengan pateni mawon. Mergo tapi gini namung Nabi Nuh syariat ini ditentang atau dibatalkan oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi saniki maksudna tiyang fasik mboten angsal. Iso wae anake wong fasik niku saleh. Nggih pun gampang nggih TPK TPA niku. Bapake rong poso, bapake iso maca Quran, cah cilik iso maca Quran. Bapake ra ora salam, anake ngerteko asalamualaikum, bapake dicucup sesuk poso dhewe. Mergo anake napa? Anake napa po? Poso. Niku ketok nak teorine Nabi Nuh niku dibatalo Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Nuh niku digojlok mbek Abdul Hasan Asadili. Terus kula cerita ngene iki cerita alam nubuwah. Nabi Nuh gak ada keyakinan nak wong gendho mesti anake gendho, wong fasik ya anake fasik. Sebab itu harus dimusnahkan akar-akarnya supaya tidak memproduksi populasi kedzaliman. Mulane Nabi Nuh dawuh Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin napa dayaro innaka intadzarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajirang kafaro. Gendho ya mesti nglahirno napa? Gendho. Wong gene gen nakal, mesti anake kok ya nakal. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digorohno ning Mekah niku Jibril nawani malaikat Israfil, malaikat gunung nawani penduduk Mekah dimusnahkan. Dawe Nabi napa? Jangan. Mungkin mereka kafir tapi anaknya menjadi
menjadi napa mukmin. Tenan. Tak ceritani nggih secara sejarah. Sing terkenal kafir sinten Abu Jahal. Abu Jahal gak ada anak jenenge Ikrimah. Alim-alime sahabat tentang Quran itu diantarane sinten Ikrimah. Sehingga ana tabiin alim tafsir iku barokahe jenenge mirip Ikrimah. Dadi ana Ikrimah alim tafsir, ana Ikrimah bin Abi Jahal iku dhisik alim napa? Tafsir. Anake Abu Sufyan, pas iku Sufyan iku kafir, duwe anak Ummu Habibah, digarwa Kanjeng Nabi. Duwe anak alim pinter nulis Quran, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Lahab wis kafire dinas Quran, duwe anak jenenge Darrah. Ana sing maca Durrah. Durrah niku mukminah, alim, pinter, hijrah teng Madinah. Hijrah dinyai mbek tiang-tiang Ansor, wong wedok-wedok Ansor kuwi ora ana gunane Islam, mung bapakmu iku kafir binasil Quran. Kanjeng Nabi duka. Kowe aja geman nglarani dulurku ning ngarepku. Mergo Durrah niku misanane sinten? Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi tersinggung terus ana toleransi. Para imamnya Durrah ora oleh maca ayat tabat yada abil. Dadi dhisik yo ana toleransi maca napa? Quran. Jadi akhirnya ono toleransi, wis ono Durrah aja maca tabat. Karane Durrah niku binti sinten? Abilah. Mulane Abdul Hasan Asadali gojlak Nabi Nuh, law alimanuhun mablagha Muhammad lama ta'ala qaumi. Umpama ilmune Nabi Nuh setinggi ilmune Nabi Muhammad, roh nak ning jero aslabil kufar, ning jero manine apa dadane wong-wong kafir, aslab. Iku ana sing iman ora bakal maksudno. Ya artinya ketika Abu Jahal mbok pasutno, ternyata di situ bersemayam sperma sing sujud ning pangeran rupane Ikrimah. Abu Lahab bersemayam Durrah. Abu Sufyan bersemayam Muawiyah dan Ummu Habibah. Lah saiki wong Mekah sing Islam sak donya, Islam kabeh Mekah iku ra yo anak turune Abu Jahal, Abu Lahab macam-macam. Mulane kadang doyan babu macam-macam ya rondo banyak rondo tapi ra iman. Tapi sapa? Iman. Lah ya Abdul Hasan Asy'alani ngendikan umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad sing persona aslabir rijal ning sperma sing dikandung para wong kafir iku ana sing wis iman. Nah, sampeyan iso bantah Kanjeng Nabi tapi kan rono buktine Gus. Bagi orang yang mukasyafah kaya Rasulullah tentu wis ngerti wis persona ning kono ana banyak sperma sing iman. Mergo wong ditentokno syaqiyun au sa'idun niku zaman teng rupa mani. Disebut apa wa id akhadha rabbuka min bani adama min duhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Jadi paham gitu. Jadi penting. Mulane nek ana wong dolim iku gedhe oleh, tapi kira iso menfonis anak turune dolim. Iso wae anak turune dadi wong napa saleh. Mulane wonten cerita Mbah Zubair wa bae Kiai Maimun niku sering cerita. Dhisik iku ana wong alim. Walim banget. Santri kulino dididik nasab ku penting. Artinya nek anake wong alim mesti napa bapake luwih alim. Buareng bapake dolan disucupi santri-santri nyongkone luwih alim jenenge anake wae alim meneh bapak jebule nguyuh ngadeg kocor-kocor ning ngarepe santri. Waduh bingung santri iki piye jelas keliru bukae aurat yo keliru carane nguyuh yo keliru. Sesuk santri ra kuat takok mbek kiye Pak Yai jenengan alime ngoten di bapak kok bodhone ra karuan. Lah piye to bapake jenengan nguyuh cor-cor teng mriko lawar musala. Ora cung bapakku alim, mboten kula ra piyambak, ora cung bapakku ku alim. Nganti aku alim ngene iku mergo bapakku alim. Mboten nguyuh teng dalan kok alim seputi. Bapakku alim mergo mondokno aku, mulane aku alim. Sing bodho iku mbahku. Perkara ra mondokno apa? Bapakku. Dadi ku mungkin, artine sangka bapak nguyuh ocor-ocor duwe anak napa? Alim iku mungkin. Mulane kowe pede ae, pemene kira nganti ngono insyaallah cek mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafara iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Nggih kuwathah sanget kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga no cerita. Kula riyen ora salat to Gus. Ya
daerah nggen kula ya teng Yogya teng budi-budi ge sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula ta cilik poso sakake tak baturi. Lah niatem piye baturi anak lho Gus. Dadi ora roh nek niat poso ya ora roh niat baturi apa? Anak. Jadi sekarang tuh TPQ itu bukti nak teori Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti anak. Nabi Nuh rada dilekno pangeran. Ndekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Niku wis ketok. Mulane Nabi Muhammad diarani afdholul anbiya. Nabi paling hebat. Yo ilmune yo pengetahuane. Gen niku yo penting tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh di anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh, Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Tapi yo macet mergo bin Azar. Nah, mulane sing ra di nasab nyonto Ibrahim iku bin Azar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya bin macet wae ndok sinten Azhar. Nah, itu artinya syariat Nabi lebih kaya, nasab ya penting. Tapi wong imani nasab ya keliru, wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Mulane bener kula angger ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'lita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kowe roh nek Allah iku kuwasa. Ora kuwasa sepundi, ana wong goblok dadi wong sugih. Bareng di rumah sakit karyawane profesor-profesor, dokter-dokter. Profesor dokter kok pinter-pintere wong, ngger kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata. Wong bento tapi sugih, gawe yayasan go pedhi. Ono kampus ono rumah sakit. Sing mimpin iku gak tamat SMP. Tapi duwe wae karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis, kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD, MBA. Ya, siap. Padahal ketuane ra tamat to. SMP. Niku pangeran senane nggih tontonan. Sebenarnya Indonesia samin. Wong calon presiden mau loro. Profesor-profesor dokter sebenarnya dipimpin, gelem ra gelem dipimpin. Mulane jari guyonan kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua. Maksudnya nak dua itu kan jadi batal kan suaranya. Tapi jari sing dua, caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoblos. Cangkem waduh cerdas. Kulo yo ora roh. Kulo niku wis wong alim kok ono pinter. Wah, pancen wong nek bidange cek pinter e ngomong. Kalau nyoblos supaya sah satu saja, kalau dua tidak sah, batal. Jadi sing sito caranya nyoblos itu satu dibuka, dua dicoblos. Oh, mas tuh kok do pinter lho, kalau ada kalau wis ngalim ngene tau kalah pinter mbek wong desa pisan sak urip-urip. Gara-gara ana santri desa, njuk nukokno bapake sepeda motor. Cara santri ini wau, bapak kula jeneng goblok Gus wong udun. Wong canom saiki numpak sepeda motor kabeh, kula ora ditukokno sepeda motor. Bapak kula nu sugih, duwe sawah di Tegal. Tanggap ya logika itu cerdas kan. Cah saiki ra di sepeda motor kan ya ora gaul to. Ternyata bapak ini pinter, luwih pinter timbang kula. Dalam hal ini luwih pinter timbang. Anak kula nu goblok Gus, tak terangno ora paham Gus. Sepeda motor ora nganggo bensin. Wong donya mangan donya kok disenengi. Donya iku Gus ya sing darani donya pinter, donya sing lairno donya kaya sapi ora manak lho Gus. Berarti donya nglahirno donya. Sepeda motor donya goblok, donya kok mangan. Donya waduh. Ternyata pinter waduh. Kok jenengan kok pinter, Pak? Berarti wong sing di mobil Alfa, di mobil goblok kabeh cara dekne. Kok donya kok mangan donya. Sing darani donya ya sing lahirno donya yaiku sapi. Ya akhirnya cung jebule anak bapak pinter cung ya sering. Dadi kula ya tau kalah pinter wae jebule wong orang harus belajar. Kadang wong Arabi ku ya. Iku dadi orang itu ya menyen menusa yo ana robanine, ora kena ditebak. Kadang awame ngono ya kok pinter.
Sampeyan saiki tak bedai, sing darani donya ingin berkembang ingin berkurang misalnya berkembang. Mobil tambah rusak tak tambah apik. Tambah rusak. Nah, sapi tambah selingkuh kan tambah. Artinya orang punya sapi sama sepeda motor rasional mana? Rasional sapi. Berarti sing duwe sepeda motor gak rasional. Jadi cara dene bodoh, kesanak kula niku bodoh. Untung kula biasa ulama nggih mendengarkan dua belah pihak. Jadi kula dereng kecelakaan. Ya sama kayak dia yang wayah wonten logikane kan. Santri-santri kula mulai sing rodok mapan mulai kepen wayah. Cara kula Gus wong bojone sitok goblok jare kok santri kula sing wayah. Alasan apa? Sitok ya judes, telu ya judes. Padha-padha judes atok telu Gus rasane wong telu. Iku sing dalile wong wayah. Nah sing ra wayah alasane lha ya Gus diamuk wong sitok larane ora karuan Gus. Kok diamuk wong apa? Telu. Kayak iso bayang lho Gus. Wong kok diamuk. Wong telu. Padha masuk akal kan. Iku alasan jadi manusia iku yo ayo tetap keliru lah wong ora sepeda motor zaman saiki gitu. Tapi setidaknya kita mendengar napa alasan. Mulane katarian zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi, kadang tiang-tiang Arabi nggih didengar, kadang logikane nggih napa masuk akal. Mulane pentingnya banyak mendengar kuwi teng mriku kadang-kadang niku. Nggih kula sing mengenang Arabi nggih. Nggih sing mengenang banget kalian Arabi nggih ceritane Abu Musa Al-Asy'ari. Dia membuat satu dalil marai wong piye supaya wong kenal pangeran. Nak ning donya iku ana sing gawe. Dia menyusun dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Alam iku rubah. Nak rubah berarti gak konsisten. Barang ra konsisten berarti barang anyar. Barang anyar mesti ana sing gawe. Logika itu dirasa sulit. Lalu orang-orang desa sing uton menemukan Tuhan gimana? Bareng dene neliti teng desa, ana wong desa ditakoki, Pak desa ya Arabi. Bima araf tarobak. Cara roh pangeran ku piye? Ngamuk-ngamuk Arabi ini. Angger ana tletong ya mesti ana jarane, ana ontane. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir. Angger ana tletong mesti ana sing ngising. Mergo wong desa ana tletong mesti ana ontane. Wa atharul aqdam yadillu alal masir, yadullu alal masir. Nah ana tipak delamaan bekas tracake wong berarti bar ana sing liwat. Artinya ana makhluk asar, makhluk iku bekas. Mesti ana sing gawe. Akhirnya Abu Musa, Abu Mansur, sinten Abdul Hasan sedanten ngakoni, oh nak ngono wong desa iku ya cerdas. Iku mau ternyata mereka ndak duwe mobil gak di sepeda motor mergo sing darani donya iku sing lahirno donya aja kok donya mangan donya tapi aja nut tertinggal wong Islam agak maju donya boten apa maju ila rajulun qala nu rabbin surni bima kadzabun fa'au khayna moko paring wahyu ingsun ilahi maring no anisna ilfulka anisna ansune kelakuan to an tegese kelakuan isna gawe sira alfulka ing prawi aisafina tegese prawi bi ayunina klan pira-pira mripat ingsun bi ayunina tegese kelawan pengawasan ingsun ngoten mawon bi ayunina kelawan pengawasan ingsun bimar iyen tegese kelan tak tingali minasang ingsun wa khudina lan kelawan penjagaan ingsun wa wahyina lan kelawan perintah ingsun amrina tegese perintah ingsun fa idza ja'a mangkonalikane teko apa amruna apa keputusan kita atau siksa kita wa faro bi ihlakim tegese kelan ngrusak kaum Nabi Nuh wa faro lan wis dadi muncrat-muncrat apa at-tanuru apa tanur pawon napa cara mriki kluweng lho ya ailil hubazi kerdiwe roti bil iklan banyu dadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran alamate banjir bandang iku nak kluwenge Nabi Nuh pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa banyu. Nah tapi pangeran yo unik. Dadi alamate banjir ora kok angin teko sik ta udan teko sik, sungai bebanyu ku ora alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa banyu. Dadi akhirnya Nabi Nuh yo iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus wa farat tan. Lah cara banjire kok kali kan wong iso mlayu mergo alamate masal diketahui tapi Allah kepengen nyelametkan Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali kan anan bojone alamat itu hanya sandi. Pangeran mulane jogeman nggih ngenyek ulama, ngenyek nabi, kadang ulama itu logikane gak masuk akal, tapi cara Allah masuk akal. Gini wow, Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir iku daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu.
Tiap gawe perahu ditakoki wong, Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa no? Lah iku nggo persiapan ape ono banjir, oh tambah suwe tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune go wedi, jarene somben nggo ngadepi ban. Padahal sak rasa daerah mriku ora bakal banjir. Umpama banjir ora butuh perahu sediluk entek. Napa padang napa? Pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minha. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat kenyek. Nabi ono edan wong padang pasir kok gawe napa? Perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus. Bareng gawe wis dadi kaume tetep ora iman, Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngeltokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman jumlahe pinten 80 nggih 8 napa 10. Tiap kewan dijupuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki nek ana LSM menyelamatkan hewan iku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ana banjir bandang Nabi Nuh fastuk fiha min kullin zaujainis nen. Tiap pasangan kewan digawa mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kalau nanti tanggleti santri cerdas iku ora ngajar takokane. Gus, lha iku gawane dinosaurus piye cangkemmu tak. Nah, sak gede-gedene perahu dimoti dinosaurus loro ya taqabbalallahu minna minkum. Dinosaurus itu kewan sing cara discovery, cara peneliti ono tenan ora yo ora roh. Tapi sing jelas sing pancen janggal tenan yo. Nak tiap kewan digawa iku sing paling reso bayangno beto napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh ya iku yo angel perkara saking gedene, tapi nggo wetengku golekine piye. Yo geneman kok ngono cangkem elek ngono ae. Ya pokoke sing jelas nak saiki ana LSM nyelametno hewan sok paling berjasa iku jek sithik Nabi sinten no fasluk fiha min kullin zawjain isna